Walah. Beras entek. Ngene rupane kaya ngene iki. Beras Le. Le. Den. Beras entek. Terus? Iki masak. Wah, langsung ini. Ki lek enek uang, ora yo diseneni uang awake dhewe. Saiki lho. Iya, Beduk-beduk lho. justru beduk kuwi to, ora enek uang. Rumah samu lek enek sing duwe diseneni yo. Namanya kan istirahat. Wonge kan yahne mulai. Iya enggak no? Oh. Dok. Dok. Wes mari lek mau manggang. Sambut. Yo, Dok. Masak bareng-bareng nang sawah yo. Iya bintang desa. Oh, cesen tinggalan nih HP-mu. Kalau nduk. Timbangnya awake dhewe sesuk ndak madang lho. Ning ndi to cas ki? Masak. Iki lho ning gone sarah meneng. Kira-kira mai sarah lho. Sarah. Tapi meneng ae sare-sare engko. Iya. Pompong sepi, sawahe pompong sepi. Yo wis yo. Yo, budal ya. Yo. Heeh. Metu wae galengan lho. Atuh, kowe iki urip isane kok gawe soro-soro. Kita ngasak ya. Masak. Awake dhewe ngasak. Aduh. Hah? Apa ndi? Sik golek ndi sing pinggir mangan iki lho. Lek iwak ono gampang sing penting enek beras enek segone. Galengan. Wah, cacah engko awake dhewe oleh. Alhamdulillah. Iki mah mek nggawa tas to. Ki kok iso ora nggawa kebo karepe piye? Iya wayahe nggawa kebo. Jatuh. Iki oleh alhamdulillah. Alhamdulillah. Nah, kena nggih mangan. Alhamdulillah. Nek nggih sesuk disulat median ya. Oh, pas sesuk lek awake dhewe ndak ngasak sesuk ndak madang tenan lho. Yo. Alhamdulillah lahan panganan tak mau numbani, bebeke wareg, wonge wareg. Aja nyebrute, nalarmu ndi? Kok aja nyebrute. Wah, wote. Mulai sing duwe sawah, duwe demit sidamu awake dhewe. Oke. Alhamdulillah. Kayak ngene iki lho. Ya. Ndi. Nyeroken blackku engko. Ndi. Alhamdulillah. Ya, alhamdulillah. Ndi lho. Ya Allah, koyo ngene iki. Ndi, Mbok. Koyo ngene iki. Ya, alhamdulillah. Ndi lho jajal. Mbok, ndelok. Iki lho, Masya Allah, alhamdulillah. Ya Allah. Selamat madang tenan sesuk. Kok panggonanku ono kowe iki. Lapan kok kowe iki. Lapan iki. Aja dampyak-dampyak sitok sisih ngono lho. Ngene iki apa ndang olah ada. Ngene iki kok liwati kok kowe iki ngene iki koyo ngene iki deloken. Kok liwati kok Kemana-mana kena gimana sesuk nek iki. Iya yo. Punten berasa anyar ndane ora. Akeh iki. Mantap. Yo, masalah. Gawane kok nek tas lho. Ya kok iso ora nggawa kebo piye lho kowe mangke ndi? Apa awake dhewe engko? Wong iki ora ketan-ketan nggo kebo. Awas, pangananmu. Awas. Areh. Kira-kira kira ke dipangan jelanter lho. Ya kok koyo ngene oke ya Allah. Engko piye nek nggowo? Iki bocor ae manis jane piye lho. Kerai iki mbok resik. Ya Allah, Ndi.
Kilo deh, kilo. Delok wae bare. Ya, Wae bare lho, Dik. ini wong. Matamu ojo nek wong. Ora kedudut titik ra apa-apa sih. Ngeper kok nak Tok. sudah sak menimbane iki. Alhamdulillah. Numpukne pra oke. Nah, Iya. Heeh. Iya kok kene kok. Kowe iki kok. Ndang. Alhamdulillah ya Allah. Senajan ora duwe sawah iso madang sego sesuk. Pokok luru lo, aja nyebrut nang tanggane lo matamu. Ojo. Elek patrapmu ki. Loro sing apik. Sing apik. sing kono ki yo panen lho. Endi? Iki sawah iki. Kono. Heeh. Iya. Corona wae dhewe. Iya rene yo. Yo ora reno. Yo, kono metune. Ini kuwana. Kono lho metune golek galengan. Iya, sampe tutup krok. Gaman. Iki ngene iki ditinggal. Oke. Oke, kene lho. Iki koyo ngene iki kok iki iki. Konturku melarat. Ada sini dulu iki galengan. Iya. Aduh, Iya. aku kecekrok. Ya Allah. Awake golek pangan terus rasane koyo ngene lho, Wong. Delok ndak? Tekane. Tak iki barang-barang. Ya, iya. Lah ora enak nok ndi. Iki kok aku. Enak nok ndi. Tok kene tanggane yo. Aja. Lah aku nyapu nggo warit matamu. Jarakku mang ora oleh-oleh. Ya Oh, wis apa kok, wis lah. Aduh, ndi. Aja. Ana wong ora. Sawan foto. Enak wong apa? Yo. Di dipangan anakmu lho, Di. Astagfirullahaladzim. Tak tutupane no, tak tutupane. Suwen. Iki main. Hop. Iki main anu, main parimen iki. Iki duwe tuyul wonge. Matamu. Aduh. Kamu tanah anak ibu ibu tanah dulu cah. Parimen. Anu. Sik. Kita duwe oleh duit. Tamu iki. Wis duwe tuyul tenan. Madekno luru wae lho cah aja nyolong. Weno ki panas era mok. Sak panas. Oke, selana. Tak omongin aja. Bendi lagi. Tekan ngene iki. Aja nyolong aja. Aja nyolong. Aku lek nyolong. Aku lek nyolong. Sing apik ngono lho, lek golek ya golek, lek luru ya luru. Hah? Sik to. Sik tak ambekan. Berane. Sik tak ambekan. Beku ketok. Sik tak ambekan sik. Delok aja. Delok lek babat iki sawahe sapa iki didelok. Lek kemeng tenan no. Duwe dhuwit tenan no. Alah wong biyen iki tau ya melu tandur ngono ya. Wine kan turah digawa sing nggawa tukang tandur. Kok omah mecicil. Loh, Kayak aku nek krungu berane mbak anu. Tilone no ilang. Domongi, oh, kuwanas lho kuwi demite ngawut. Balekne ya. Hah? kok dibalekne? Wis kuwaan ae, gerakno kene ae sing lemu anu. Nek mau ngerit kuwi ndi aja diwarne, engko dipangan awake dhewe. Kok sampe koyo kono. Yus tinggal aku sing ngerti. Pangan anak Kok dipangan bebek? Aja bebek awake dhewe yo. Wong ya enak. Sopo ngerti? Mau aku. Aku te bocah sing apik to, Cah. Piye?
Sik nyawang, he, sik nyawang, sik dikontrol, dikontrol. Sik noleh ngetan, didelok sik. Situasi terkendali apa ora? Kita bubut ya, sawan Bu. Sawangan sik. Sik didelok situasi terkendali apa ndak? Sik to cangkemmu. Sik to di. Heh? Nengitan kok aneh. Kadang sing duwe dedep yo. Kadang sing duwe dedep-dedep. Sik to, sik matamu makane celilang-celiling kok iki. Tak sawang. Kaitan kae didelok. Kae lho suarane wong. Lah matamu kuwi nang montor ndi? Kuwi montor langsung di. Masuk pasir iki kok. Ya. Ayo cepet. Ya, iki mah jeglongan yo. Ora aku lek jeglongan. Wis iki kok ra sida mbiyatak ngobar kok. Aduh. Ya Allah. Enten ono lho aku. Kalem. Aduh, kalem. Serasi pangan demit ta iki ora ndang-ndang. Tenan ya, Di? Anak ulo. Ayo lewat ditinggal. Iya. Kayak panganan kayak ngene ya panen rasanya kok ngene. Ya Allah. Kok panasnya kayak ngene. Ya Allah. Rekoso yo bae golek panganan. Ndak stombe atok iki sesuk. Ora oleh apa-apa. Piye lho ora oleh apa-apa iki. Dameng tak kontraten sing ngasak ae ora usah nyolong. Kena asap iki lek awake dhewe. Urung-urung gawe arit. Batin kemara tengah-tengah ngono aku. Kok model. Ora nguntal bakat. Ndak iso. Kok jeneng aku. Lah iki lho motor sing duwe sawi mang. Iki motor sing duwe sawi mang. Heeh. Iki lek mun delok atus sing tenanan ngono lho kok ya. Oh. Tewok iki mata-mata iki sing tenanan kok. Lah kemeng yo sik nek wong no Iki mah oleh menggeh-menggeh. Heeh. Dia nek sesuk ora sampe adok. Kok mambu kae digoreng. Sego mambu iya lek nek sego mambu. Iku mulai sik dibuka dipepet seletne. Wah, lagi ndak ame sak tekem. Ditipan wong telu kok yo warga. Sarah ora oleh madang. Sik cilik kok. Yo, yo, yo. 100. Ora akeh yo. Wes. Alah, cah gombal apa? Jak golek panganan yo padha. Mek grutuk.